Mumpung wonge gak ono. Titituit. Alah enake. Damar mati mulya. Siti Siti lunga pasar sapi mati Semar mendem do re mi sol wis prawan kok sik ngompol mirot nek sing nyoting clanane mlorot waktu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama aku duduk dengan tenang datang kawan saya Cak Ucok itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak bersorak Tanjung Perak tepi laut mancing iwak oleh welut katok cilik keciliken katok gede gegedenen paling enak pinter wong kene bugasane menek ondo tiba geblak nemu rondo bokonge sak emblak pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula selekor April dulur iku hari Kartini mulane kita kabeh wis memperi iku ngono pahlawan sing jati sing baku ngentasno derajate kaum habis gelap terbitlah terang perjuangan Ibu Kartini penuh semangate berkobar dalam api perjuangan ngentasno kaum putri teko alam ponin buktine sakniki
wis kaleksanan perjuangane Ibu Kartini dadi kenyataan persamaan derajat selaras lan sepadan wanita bebas berbicara kelawan saran berantas diskriminasi dulur uga berantas kebodohan wong wedok bebas berbicara kelawan saran uga bebas berebut kursi kepemimpinan sing penting lewat jalur hukum perundang-undangan. Ayo Mas. Sekali lagi. Jos. Ketok. Ngetoke kecekel tangan. Ayo kalem-kalem ae. Adik main kok Joblang Sari. Dioper sing enak. Aku tahu duwe kenalan areke ayu gawe klambi abang arek gak seneng aku sing kebimbang sampai ngentekno duwite arisan areke ayu irunge mancung gak kepethuk sedina atiku bingung ngajak nang pasar ditukokno kalung tak jawab kon seneng dik aku sida mbambung ngono iku salahku dewek gara-gara mbelani cewek celana karo klambiku lak sampi entek bareng aku wis mlarat dadak dirabi arek ngono iku sing salah aku engko nek tak pikir awakku kuru entekku kadung akeh gak sida dadi bojomu kate bono diri kok eman gantengku yu painten ketiban cendelo namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu rane ngitung titik kendal kaline wungu ajar kenal karo aku lelene mati ditutuk tutuk nganggo walesane suwe ora petuk ati sida remuk kepethuk suarane ya jangkrik ja apa kon ha nek niate kon lanang aja ngono wis potokane kok sumpele padasan kon lek jageger aja ngono caramu padha wong dik padha gedene ayo aku iki malah nyanyi sih cok lek kon ngejageger ambek aku aja ngono caramu lho arek iki karo kawitane ben enak-enak nyanyi
Aku iku mah nyanyi, Dik. Lah kon jangkrik-jangkrikno aku iku, Mang. Oh, termasuk awakmu ngersula gelo. Ya kok ora gelo ngono. Lek ibarate kon ambek aku iku kanca, ya nyanyi sing enak. Lah apa kon nyandak-nyandak jangkrik nang aku. Oh, aku ngerti maksudmu. Wis gak jangkrik. Ucok ganteng. Ucok ganteng. Sayang setitik anake wong gendeng. Kon ngarep wis tak kandhani lek ambek kanca sing apik. Iya, Cok. Aku iku termasuk aku lak ngelem awakmu sih. Kon talem ganteng lah yo seneng. Seneng apane mburine kon ngelokno aku gendeng. Kon ro nggone wong gendeng. Lho, nggo ndi? Nang nggone Menur Surabaya. Nggo Menur. Iya. Pirang taun kon nggo Menur? Ya suwe ana 3 tahun. Lho, kon wis 3 tahun aku 2 dina gak jangkep. Berarti sing gendeng kon. Aku nok kono dadi mandor blok. Dadi mandor kono. Termasuk mandori. Lho, kon mandore wong gendeng ya kandhani wong gendeng kok. Senajan gendeng ora tau ngamuk. Omong aku ora tau mbojo. Esuk-esuk kalungan anduk. Aris ganteng bojone bongkok. Bojone bongkok. Aris bojone bongkok. Ucok. Bojone bongkok. Bojo nok omah kok mbok katut-katutno nang gone kene. Iki nyambut gawe, Cok, nyambut gawe. Bojomu apa? Bojoku nok gone omah kok mbok katut-katutno bongkok. Lah iya bojomu lak bongkok, Siris. Ya iya. Lah iya wong bojone bongkok. Bojone Aris bongkok. Masih bongkok aku se abot. Bojoku saiki mbobot. Nek tak priksakno nang gone pogot, Ucok ganteng bojone petot. Bojone bongkok, Petot, bongkok, petot. Senajan petot tapi yo seksi. Mbek wong lanang yo gemati. Ana ceketi wadahi cawi. Ucok nang mburi ngetengi sapi. Seneng kon lek aku ndek gendakan sapi. Ana grutek-grutek nang mburi sapi naik bengah-bengah. Lha apa kon? Nek gak kok tengi ngono iku. Lek aku gak ngetengi sapi kok. Aku gendak mek anak. Ati sapi nggo mburiku anakku kabeh. Mulane delok anake sapi gak persis aku. Le masalah arek ku leng wano aku gampang melongo rek arek iku lho. Endi? Iku lho arek kudungane lho leng wano aku gampang melongo. Kudungan apa sih, Cok? Kudungan warna apa? Heran gak tau ndelok wong ganteng lho. Cara sapa kon ganteng iku? Riz, ya apa, Cok? Ben iki awak dhewe pentas nggo desa Jumblang Jumblung Jumbleng kakekmu kono. Jublang Sari. Panitiane goyop rukun masalah Riz. Aku eling kancaku nggo kene Riz tok kancaku nggo kene. Kon duwe kanca nang ngene Jublang Sari kene. Sapa jenenge? Isa. Ucok. Isa sapa, Cok? Lho, ya Isa arek kene arek nggo wanteng Isa iku kancaku Riz. Nggo wanteng. Ganteng gak beda ado ambek aku kok Isa iku. Isa niku ganteng apa mboten niki? Dalam? Oh, ganteng iki jare. Ganteng putih kali Ucok. Oh, ganteng Isa. Gak domo yen kok kene. Ganteng putih kali kula Isa kali kula ganteng putih. Endi arek? Ojo kitro-kitro ta, Cok. Isa kok ngono tenang sa, beres sa. Mrini yo gandeng karo Ucok, cocok kon. Kon rene sarine sa. Sa, ayo rene. Wis arek isin wis aja atik ngrekeni Saris. Iya ta. Jane kon kok ngersuwung. Wis gak usah kakek ngomong rene. Apa? Lho, lali kan. Ya gak lali-lali ya eling ta. Ayo ndang balekno rek, wis suwe iki. Dibalekno apane? Dhuwitku balekno.
Lah kok mangko delen ndi lho dhuwitmu? Dhuwit dhewe lali. Oh dhuwit dhewe are lali. Lah mang mbok delen ndi ucok. Riz. Arek bagus sambune lebus. Masamu wedhus sambute lebus iki. Riz, nang balekno dik wong ganteng. Apane? Dhuwitku. Aja atik lali-lali wis suwe lho iki. Lho. Seta. Lah mang dhuwitmu kok delen ndi kok takokno nang aku ae Jal. Lah iya mang tak dekek endi ya mang. Maksudku duduk dhuwit sing tak gawa dik dhuwit sing mbok gawe nang balekno. Oh, termasuk awakmu nang gone kene ku nagih. Lah ya lek kon eling ya nagih Riz, tak tagih. Termasuk nagih. Iya. Aku melok takon ambek awakmu. Iya Riz. Aku biyen utangi nang ndi? Nang omah, Dik. Lah kok nyau nagih nang gone ndi? Nggo embong. Rumangsamu wis kepantesen ngono iku. Wis kepantesen kon mirang-mirangno Cak Aris. Kepantesen kon koyo ngono. Heh. Termasuk ngisir-ngisir panjenenganku kon. Lah wong ditagih kok muring-muring sliramu, Dik. Kon niku nagih ya nagih, Cok. Sing sopan. Ngene lho tak contone. Ya apa? Mas Aris, yatrane sampun wonten ta. Ngono lak sopan. Ngono ya? Iya. Mas Aris, yatrane sampun wonten ah. Ya sepurane saiki durung ana. Alah ya padha ae gak nyaur iku. Mas Aris, yatrane pun enten ah. Pungkasane dereng enten pepuk gak. Wis nah saur ana. Apa? Saur ana dhuwitku. Nek gak ana duwike. Kon durung iso nyaur. Aku gak iso nyaur, terus terang aku gak iso nyaur. Riz. Ati aku kok lecen kok hina nang ngarepe wong nonton kabeh. Riz, negara adalah negara hukum. Waduh, melit temen omonganmu. Halo, Gu. Sampeyan ngantuk ta, Gu? Hutang piutang dinaungi oleh naungan hukum. Bener. Umpama utangku gambok sauri, Riz, terpaksa aku lapor, Riz. Oh, dadi aku perkara utang memang kok gawa nang gone jasa hukum. Termasuk Riz lek diselesaikan dengan cara kekeluargaan gak kena aku menempuh jalur hukum. Oh, dadi kaya ngono. Iya. Aku kate mbok laporno polisi. Tak laporno nang Kapolsek. Kaploksek. Iya. Kaploksek tak Kapolsek. Iku mang kenceng Kapolsek. Aduh. Aku kate kok laporno nang gone Kapolsek. Nang solusian iku. Kepolisian iku lho. Oh, nang gone Bapak Sanusi. Sanusi matakmu kuno. Oh, Bapak polisi, Riz. Ucok, kon tak kandhani ya. Heeh. Kon ngerti nang gone tahanan sakmono kae iku. Ero, Riz. Iku gak wong salah tok dihukum, Cok. Lho. Masih wong bener nek keliru ngomong, termasuk dipidana dihukum. Kon gelem dihukum kaya ngono. Lho ya Moris, nek salah bicara utawa salah jawab bakal dihukum ambek Bapak Bakal dihukum karo kamangka kon ya wong bodoh, wong gak ngerti. Kon nek sampe keliru ngomong dikecrek mlebu nang gone tahanan. Anak bojomu mbok ingoni apa, Cok? Ya gak ero, Riz. Kon dihukum. Lek aku salah ngomong dihukum, Riz. Ya iya, Kon termasuk gek ngelingno aku, Riz. termasuk aku ngelingno awakmu. Iya. Ngene ae wis ngene ae. Ya apa ya apa. Saiki tak praktekno kon cek nek gak keliru nang gone kantor Cek gak polisi. keliru menghadapi Bapak polisi polisi. utawa jawab pertanyaane Bapak Betul. polisi. Saiki umpama aku polisine, Dipraktekno aku Dipraktekno. mbok wuruki. kon sing lapurno. Aku sing lapor. Ya, Saiki Aris. Kak, besok riyo. Ya saiki ngono lho, Cok. Oh, kok geting aku. Lapor saiki ya. Mbok. Lapor saiki, ya kon lapor sing sopan. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Jam piro? Niki jam 6 pagi, Pak. Jam 6. Kantor polisi durung buka. Balik. Dereng buka ya, Pak. Balik. Polisine durung buka, aku tak balik. Karo polisi kantor polisi durung buka. Selamat siang, Pak. Ya. Jam piro iki? Jam 12, Pak. 12. Nggih. Istirahat, salat dhuwur. Pulang. Balik maneh durung buka kantor polisi nih. Gak ngerti wong istirahat, makan siang terus salat. Selamat sore, Pak. Sore. Iya, Pak. Mau apa? Mau lapor, Pak. Sore iki jam piro iki? Jam 5 sore, Pak. Jam 5 sore. Kate mulai aku. Nok omah ono kerepotan. Balik. Polisi ini lo kaken penggawean, tapi apa jam 5 wis mulai.
gak ngerti kerepotane wong masih polisi ya repot. Laporku kapan iki? Selamat pagi Pak, selamat siang dan selamat malam Pak. Kok mbok rangkep sih? Alah mesisan wong isuk ya ge burung buka. Awan istirahat, sore wis mulai. Lah terus laporku kapan? Saiki ya apa karepmu ya apa karepmu? Aku sing dadi polisi. Aku sing dadi polisi. Ono polisi kok gembuk ngene iki. Kon nek polisine aku awas kono jawab salah tak tuwonyo kon. Nggawa bedil. Gak nggawa gothek kan gepuk gegermu. Ojo pringas-pringis kon tak. Saya adalah polisi Republik Indonesia. Maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kon kate ndongani sapa kon niku Kon niku nek lapor ya ngucapno selamat pagi ta salam. Lah apa kon salam rumah samu kate tahlilan. Sikne sopan ngono lho. Ya gak sopan nek Kok slira digawe, Dik. alah-alah kaya wong temen ae kon iku. Permisi, Pak. Monggo. Kon iki lho nang lapura ya Allah kapan rek ku ngepuk Aris iki engko. Cek sopan ngono lho, cok-cok. Wangele rek. Wis elek repoti. Ket biyen nak elek. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi kakekmu iki wis sore kok selamat pagi. Jam pira iki? Jam 3 sore iki kok selamat pagi ngawur kon iku. Oh goblok karo jam. Selamat siang, Pak. Siang kakekmu iki lho jam 12 bengi. Sing ngarani siang sapa? Aku tas ngobrak purel nggo pinggir embong kuno adakno. Lapo jubur-jubur kono kok. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Sapa kon? Kula Ucok, Pak. Ucok. Nggih. Ucok teko nang kantor polisi kate lapo? Badhe ngelapuraken sederek Aris, Pak. Ucok kate ngelapurno Aris. Nggih. Aris lapo? Masalah niku utang piutang. Aris ndek utang Ucok. Nggih. Aris ndek utang Ucok mboten purun nyaur. Aris gak gelem nyaur. Mboten purun nyaur. Mbok laporno polisi. Bener iku cek kesauran dhuwitku ndak. Tapi Pak ngapunten. Ngapunten, Pak. Apa, Cok? Aris menika utange nang omah nggih kathah, Pak. Lho saknone rek. Anake sik cilik-cilik. Lho iya aku eling. Cara dihukum ngono iku anake sapa sing ngingoni, Pak? Ya mbohan simbon ndak kuno sapa kuno. Adik Aris niku awake kuwuru, Pak. Iya. Kurang mangan, Pak. Omahe gendenge lho kate opo, Pak. Gendenge kate opo kate abyuk, Pak. Sakno temenan. Nek miturut pun dihukum, Pak nggih. Ya Pak puasa banda. Dadi lek Ucok gak mentolo ambek Aris. Nggih, kula mboten mentolo, Pak. Terus Ucok apa Aris gak sida nyaur? Mboten pun kula ikhlasaken mawon, Pak. Polisine goblok perak rek. Kon lek niatine utang Dik ya saurono. Umpama durung duwe ya tempo. Nyele tanggane dilek gawe nyaur aku. Lah wong kon gawe 3 tahun lho, Ris. Lah ngono adik aku kok laporno polisi. Hukum iku gak gampang, Cok. Ngomong masalah jalur hukum. Pasale pira niku? 351 jare Iwan. Iku lak pembunuhan. Oh, ngawur. Main nang kene Jublang Sari, wis gak usah guyon-guyonan. Gak usah guyon ya apa tukaran akatene. Lho, ya guyon. Koncone dhewe iki akeh, Cok. Kanggo menghibur. Lha apa iki? Ngamek kacang. Dek. Gowon kabeh, Dik. Kok dagelane gowon pisan. Lah iya kok cek utune ana terong gawa terong ana kacang gotek kacang. Iki salon iki gak kon go mulai pisan ah. Lho Cak Raos. Raos matamu ngono. Lah jenengmu sapa? Rasa kok. Rasa lek dibasakno Ketara kon gak tau sapa lahar. Kutekku goblok. Ket mang gak mbok tok-tokno. Langgar masjid. Lah iya, nang kene iki wong kene iki akeh wong Islam. Akeh wong Islam. Kok ya sing sungkan ndelok wong sakmono akeh iku. Sungkan sing dimaksud. Lah ya wajibe ah. Nek kepethuk dulur padha muslim iku ya apa?
kudu uluk salam. Lah iya. Lah iya. Iso malah guyonan sini-sini wong ae kok. Lah isin lah apa wong gak muda kok isin. Ah gak mudeng ya apa wong aku dhewe sing ngrungokno. Le, kok wis aja tutup dhisik kok. Lah iya. Kak ngono sih rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho ri cocok ya rasa. Aja mriki. Wong sakmene akeh seneng nyanyi. Seneng nyanyi. Nyanyi sing sekirane membangkitkan gairah. Gairah lha apa so? Gairah untuk semangat. Bae gairah iku birahi. Lagune anu mantur es. Mancur. Sing brentik iku lho. Mansur. Lah iya. Wong Mansur mantur. Kau bagaikan Nanti ono nyanyi mbok suraki kok samudara. Saking haruku ambek suaramu aku hanyut. Termasuk Seneng ya aku seneng kok keplot dari dara ae. Tutuk endi mau? Tutuk perapatan Dawar. Rawana. Hehehe. Menculak menisuk Menyogok. Dewi Sinta. Tak sogrok raimu kon. Dari tangan Sirama. Enak suarane arek ketimbang bakul kok. Susi kelaminnya biru. Kok susi sih? Kursi. Ya apa sih sing asli? Kursi pelaminan. Kursi pelaminan. Iya. Wangel ya. Sik limoe Mas, limoe. Aku bukan Roso lagi. Kini namaku ku ganti. Biar keren, biar seksi. Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Sip kon. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Asik. Biar keren, biar ganteng, nama Arisku ganti Arya Dwi Pangga. Aku Sing enak. bukan aku lagi. Jenengmu sapa kok aku? Lambemu lho. Lah sing bener. Aku kok Oh, aku bukan Ucok lagi. Namaku akan ku ganti. Iya. Biar keren, biar gagah. Anjing gila. Persis. Kok iso ngono sih? Lah apa anjing gila kaya awakmu mah kon mang sapa? Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Lah awakmu. Bangga. Lah apa aku anjing gila?
Aku bukan rasa lagi, kini namaku ku ganti, biar keren, biar seksi. Bagus Sanjaya. Wah, apik jenenge Bagus Sanjaya. Aku bukan artis lagi, namaku segera aku ganti, biar keren, biar ganteng. Bambang Irawan. Lah apa sih? Lah enake rek enake. Durung nyanyi kok enake. Kaitane sama apa kaitane? Kaitane. Aku. Nyanyi lagune ya. Ya apa? Wis seru kok muruki kepinteran. Aku. Wis seru. Bare takon. Wis seru. Wis seru. Durung ngomong wis seru. Assalamualaikum. Aku bukan Ucok lagi. Namaku akan ku ganti, biar gagah, biar keren. Beri. Ini Ayo. Ini bukan Taji lagi, namamu segera aku ganti, biar keren, biar ganteng. Nama Tajiku ganti Teledong. Iki dudu telathong ngenyak wong Kan mbok yo ndelok aku bukan Taji lagi. Kini akan aku ganti, biar seksi, biar tampan. Umbel ndlewer. Ngawur kono. Wis ora ngurusi awakmu. Arek ya. Ora ngurusi awakmu. Lah ngurusi sapa Riko? Ngurusi sapa? Alah. Aku jange nyambangi sawah. Sawah? Sawah? Iya. Lah kok tutuk kene? Lah iya. Ku nang sawah kok tutuk kene? Lho, sawahku ombo, Oh, sawah ombo. Sawahku ombo. Taji wong sugih sak desa kene. Lah iya, potongan penuh saiki waduh. Apa Biasane mobrot-mobrot. Saiki so. Rungsep. Lho rusuk rumahmu barongan aku. Wong sugih macak rungsep gak apa-apa. Mergane sugih. Lah ya ngono. Kan begitu ya yoga. Kok nek rosoge ngono di ndelok kancamu kaya ngene mbok ya rada prihatin. Lah lha apa prihatin barang? Lah aku iku lho winginane disambati anakku gawe nukokno kathok ae lho gak iso tuku. Lah iku salahmu dhewe. Lah mangkane kepethuk mumpung kepethuk peno, mbok aku iku diutangi. Salahmu dhewe. Wong nek wis wani rabi kudu nyambut gawe. Lah ngono sing cocok. Lah nek kon gak nyambut gawe, nyiksa batine arek kon. Lah cocok iki Gak masalah iku tok, Ji. Apa? Saiki ku lho ana duwe lho, kepengin dolek LPG wangel setengah mati. Encene tampet tok. Kon sing ngare ngempet iki. Aku cale bathi akeh kok. Lah botomu ngempet LPG gaya apa? Ayo tak gawe cale bathi akeh aku. Bathi akeh. Termasuk ditimbun kok didol maneh larang ngono maksude, Go. Iya tak timbun. Oh. Mari tak timbun terus bocor Utang ono, Go. Guci. Rasa utang Kaya ono. diutangi. So. Iya, suwun lho, Meneng wae. Iku Yo meneng wae. Ya.
Wis ora usah utang, tak kei jumenung 3. Mbok kei ya, Ji. Iya. Matur suwun. Blobo karo Lah taji. iya. Wah, aku kok. Potongane sawangane mingkup Jawa. Minggu rumah samu. Lah kok aku kok. Temen Mas iki, temen iki. Iya. Gak nyaur ya iki. Ora. Kok nek nyauri mbok tagih awas lho ya. Ora wis. Pek-peken. Los saiki. Los. Temen? Iya. Alhamdulillah. Apik, Yo tak dongakno panjang umur, seger kuwarasan. Aja dibuka nek gak wis aku adoh. Gak oleh dibuka nek gak kon ado. Iya. Termasuk apa api wis aten. sepenting gak nyaur. Lah iya, api aten-atenane. Taji kula anak wong gendeng. Kok sok Anake wong gendeng iki. Bapak lu pak gendeng bandak pokok dikek Yang penting duwe. diutangi, Iya. dikek duwe. Saiki ngene. Iki siji, didum wong telu. Ojo komersil. Pokok Hidup mersil. sama rata. Lah iya. Aja sampai korupsi so. Iya iya. Aja kuwatir. Bekasane saya sekata ngono lho. Iya. Pira-pira ya didom sing rata so. Umpama 1 juta didom wong 3, pira dang? Ucok. Eh, Taji ku mamari ki sambar bledek ta yo. lapo. Ngekeki dhuwit. Lah ya, $2. so. Kon mang tak omongi dadi wong aja gampang korupsi. Ternyata kon tak elingno gorong iku wis korupsi kon. Durung-durung kowe korupsi. Lah. Seneng entet kon bukan. Riz, Cok. Aku ge cili gak tau diwuruki dadi kompretor apa? Kemrotor apa? Koruptor. Iya dadi koruptor. Nih, kon tak kandhani. Ya amplope sing buka sapa? Aku. Lawakmu sih. Iya. Saksine Aris lah garo. Garo. Aku Iya. ya garo. Lah ana 2000 iki kabeh mbok sing ngeto nggo ndi? Singit Mungkin taji kayak samene gak mungkin. kon kate gendeng akon ronda ana kon muda aku ya gelem. Temen niku mang. Iki lho dikek 2000 rek. Lho, Iki. kebacut Sing taji. ngene iki taji ku Tiga sak. 2000 temen iki. Temenan lho 2000. Lho. Los. Kelakuane taji gak bener. Iki gak ngene ngenyek karo awak dhewe. Iya, ambek awak Penghinaan nang Lho, aku iya. awakmu, kon. Kon-kon aku dianggep tletong ambek Aji. Gak tletongo iku ya Apa? teleke bebek. Lho, Termasuk awak dhewe dinyek gak terima aku. gak terima aku Yohan. Iya. Wis ngene, Cok. Kon naris pisan. Heeh. Iki nek kaya ngene kudu dibales budi. Apa? Dendam. Ya apa-apa ta? Lho iya, Apa-apa, dibales. Carane. Carane pokoke Kandhani kandhani ya. Wis pokoke kok ngene lho. Ya. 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 Ayo. Apa iku mang? Apa? Aduh, kok tak WA. Hah? Ya, pokoknya kok digarap. Ono kesempatan langsung garap. Awak dhewe kudu iso ngelingno taji aja sampe ndek kelakuan sing kaya ngono. Iya. Apapun caranya, awak dhewe kudu iso. Atik kok kepethuk taji delon. Gethuk tak anteni. Lotung. Tanganmu iki lho. Kenapa di sini ada badut? Badut kakekmu kono. Lah, aku bukan badut. Apa? Topeng bedes. Le, Dik. Ngene, Dik. Mbasi gak kabeh ya? Gak kabeh. Aku tuku separo ae. ngawur. Rumah kamu nang ngene suruh iki. Mumpung ana dhuwit. Ayo suara. Cok. Mas. Om, iki wong Cina ta? Endi? Ndelok potongane ngono mosok Cina. Kok raine abu-abu? Lho, Abu-abu. ku gak abu-abu, Dik. Iki gak abu-abu. Iku kenek graono. Iki gak abu-abu anggitamu, lorek. Kok kelawu? Masalah, Cok. Iki lho arek wedok sing ayune putih mulus. Umpama bekakas ngene iki ya. Bekakas Bekakas ngene iki umpama tak ibaratno ya. Iya. Tak ibaratno gedang susu. Gedang susu. Gedang susu dionceki sret. Sret. Dionceki sret. Sret. Ilang gedange karek susune tok. Kon aja sembarangan. Apa? Kon nek gak iso mbedakno wong wedok karo tahu aja nggodho wong wedok. Maksudmu ya apa, Sok? Lho, tahu mau wedok iku ana bedane. Ono ta? Iya. Oh, gak ono, Sok. Lho, ana. Lek wong wedok ambek tahu bedane apa? Nek tahu digoreng sreng, Digoreng sreng. diwalik plek, Ge- tetep tahu. Lah lek wong wedok, Sok. Nah, ngene lho, Cok. Ya. Dadi nek tahu, ya digoreng sreng, diwalik plek, tetep tahu, Cok. Kok mulut kok tahu? Aku ngerti maksudmu. Apa? Bedane tahu ambek bokong lek ngono ah. Bokonge wong wedok. Iya. Lek tahu diwalak-walik, diwalik plek gek rupa tahu. Tahu. Tapi lek wong wedok Apa? oleh bokong diwalik apaan tuh? Goblok. Stop. Apa? Iki ngono kok tak kandhani, tak kandhani.
arek wedok ngono yo nyese. Iya, ngono yo nyese. Gak kuat ambumu. Kok asu kok. Kaya ulah sapa cekelane lunyu. Ibarat ngono mbote, Blok. Kok bote? Ilang gatele kari kenyil-kenyile. Ngawur ae kono. Aja terus to. Kapik nggo embong. Kapik yo nang embong. Masuk nggo darek wedok nggo embong iku gak kapik. Iya. Tanganmu yo mak-mak kae. Nyosor rek. Kon disumet bledos kon kok. Le mumpung nemu gomblo. Kan tak kandhani. Arek wed itu kan ini ya gak apa-apa. Nggo darek wedok tengah dalan iki kesuwen. Apa? Langsung ae. Lho. Maksudnya langsung diterima mulih nang wong tuane. Nek kon kepethuk mau wedok ngene, kon milih apane? Aku ta. Gawe digawe. Kon nek ndelok arep wedok ngene iki sing mbok pilih dhisik apane? Pilih apane ayo? Jelas raine. Jelas raine. Raine. Oh, goblok kon. Gak iso goblok. Oh, nah aku ya moh raine. Kon milih apa nih? Rai ayu gaya apa? Kon milih apa? Aku milih bokonge. Lah kok iso pilih bokong? Nek kon rupa milih rai. Iya. Nek rai walike ono apane? Iki rambutnya gedibal iki. Tapi nek bokong waliken. Iku mangtekku mang iku. Sampeyan sapa, Dik? Nama saya. Oh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Indonesia. Iya, Indonesia. Nama saya Nana. Oh, Nana. Udunen paling ya. Udunen mari dipecet nak Nana. Dudu iku. Ih, badut iki kakek ngomong jembang. Lele gak kakek ngomong dilokno tambahan. Iki jenenge Nana. Oh, Mbak Nana ngono ta. Kok ono Mbak ta lho. Dorong mari ngomong. Oh, durung. Mbak Nana Leho Semer Pak Seng. Seng. Ono senge. Ngentut bae kok seng. Aku sing seneng senge iku. Apa? Iku kena digawe melekan dalu. Seng. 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 Mbak Nana Sale Leho Semer Mbak. Wes Om. Lah terus Jangan kakek sosot Om. apa? Sosot. Wong arani cocot kok sosot sih. Lho arek ayu saiki. Oh, bahasa Indonesiane cocot iku sosot. Ngarene cium. Aku nangane kate ngalek pertolongan Om. Oh, pertolongan. Oh, loro. Kobongan nang damkar. Gak. Lah lha apa? Tadi dijodono mami. Loh, gelem mo. Gelem mo. Ya mo. Lah lha apa kok mo? Mukae lho kayak pean. Sing kate dijojokno iku. Ya abu-abu ngono. Abu-abu. Sampeyan iki wedi rabi ngono ta? Wedi aku wedi disontek. Aduh, wedi disuntik. Disuntik. Wah, rabi kate nyontek. Ben takok. Takon aja. Oh, disuntik kaya kancamu paling iki kok ero nek disuntik. Disuntik ambek opo, Dik? Disuntik ambek opo? Ambek dom ya. Oh, dom iya dom. Dom opo? Dome bagu. Ya pering. Ya dom suntik wis ngono iku. Terus Ya Dik. apa? Aku nyaluk pertolongan. Sampean membutuhkan pertolongan kita-kita iki karena dhewe saged bantu. Kak pean. Iki ambek kita ae pean Kak. aku gak aku wis aku gak oleh. Ini lho, Kok Cok. iku nonton opo, Cok? Maksud sampean njaluk tolong sing model apa? Ya aku ngelek penginapan. Aku tak turun nek omah pean ya gak apa-apa ya. Lho, ngawur bojoku bendina nggawa cakar are. Tak sewa, tak bayar. Winginane arek titip nang omahku sepeda motor. Sepeda motore dieker-eker mbek bojoku. Ojo, bojoku kereng, Dik. Bojoku kereng ojo. Namamu ya? Nang omahe sapa? Nama pean. Nang omahku. Iya. Oman ndi wong omahku wis tak dol. Ya apa sapa sing duwe omah? Iki. Nah, nang ucok, Oh, nek, nang Cok. ucok, nang ucok, Oh, nek. nang ucok. Nang Iki omahku jelas ya. gak duwe omah. Le. Mbak. Kon elok nang omahku ya. Jare wong nang masjid kene ae lho. Nang masjid. Apa bahaya? Le, nang omahku Dik. Iya. Lek sampe nang omahku pasti beres. 2 wulan kes ngene meteng sampe. Loh, ya. Pelecehan kon. Ora. Ngarep wedok nang omahmu terus meteng. Wis rabi terus kos nang omahku. Oh, ngono. Oh, Iku Cok. wong iki wis elek rusak ya. Iya. Pikiranmu Oleh bobrok. pikiranmu kotor deh. Salah rusak. Gak ngono. Parah ngono peraanku. Lah iya, ngene ae. Ya apa, Cok? Sampean iki sing penting kan ndolek nggon turu ah. Nggih. Sampeyan nek gelem nganut aku enak. Nandi? Sampeyan nyujuka omahe Taji. Ah. Taji. Lho, Ono penginapan nang ngene. ya. Iya, nang omahe Taji nang kono. Sik ta aku koyo eling iku sing ndo YouTube iku ya. Iya, Ah, iya, wong betul. sugih. Sing Omahe jembar kamare sak bajek. Brewose kandel. Heeh.
Sampean mrono. Soge temen ya. Soge. Gak duwe bojo wong iku. Gak duwe. Ngono. Soge gak ndek. Duda. Duda iku. Nek nang kono ana wong wedok, iku pembantune. Iku buruwe, Dik, buruwe ya iku. Babune Taji. Mek ana wong iku to siji. Iya. Tak rono gak apa-apa ta. Langsung ya apa ning ngomong. Sampean pokoke mrono lurus, ngiri. Ya. Terus mari ngono ana gendera. Ngarepe iku ana gedung werna soklat. Lho ya apa? Lho ya iku kantor polisi, Dik. Ngene lho. Kon sing ngerti dudukno ya, Cok. Kon sing ngerti dudukno. Dudukno. Iya kena-kena iki ya. Iya kena-kena iki. Ngene lho sapa ho? Pen gawe beber warna apa sih? Lanang bibiran. Iso kok talang ngene dombli. Lah kan ngobok-obok rek ra iku rek. Ayo cepet. Rek ngene lho. Wis dibudalno omahe Taji. Omahe cete golekno dhewe apa sing penting kon kok tutuk omahe Taji ya. Cete warna apa kok tak Warnane ijo. ijo. Lho, ya apa? Tambah iku kok ramil. Ya apa rek kanane elek rusak ya ngene iki wis gak kena ditandani wong iku. Konaris. Oh nek nang omahe Taji tak kandhani. Lurus ae menggo omahe cat ungu lho. Cat ungu ya. Cet ungu. Iya cat ungu lho. Ungu janda. Oh, iku kerobongane Lodruk. Sebelah omahe Pak RT iku lho. Oh, iku ta. Ya. Tak kandhani lurus ngarep ana wite klopo gandol. Ya iku omahe. Gandol. Iya. Lek gak gandol berarti tutup. Ada loro gandole iku. Ngarepe iku pokoke ana wae kates. Wis aku tak rono wis. Ya. Golek ana pokoke takono wong omahe Pak Taji ngene wis. Engko cek mamiku rene kok aja dikandani ya. Ngono, ah? Bersembunyi. Ya. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih ya. So, kon kok terus duwe inisiatif mbok jujukno omahe Taji ki ya apa maksud? Mangkel aku mbek Taji. Mangkel. Ya masih mau Nyelang. mangkel ya mbok genahe mangkel ngono. Iku jelas gegeran lho Taji ambek sing wedok. Lho gak apa-apa. Kok kok duwe inisiatif Iki koyo cara ngono. balas dendam Ya iya. Oh, Ya sing bener Sing penting atiku wis turutan. Iya. Lega, bales apa biji. Wis, ayo saiki nang kono. Oh, apa ban iki so? Kon kate nang ndi kon niku? Kon kok aja gopo ae ta? Abang iki lho ono apa so? Gopo nyengkre gak dirungokno ngono. Kate gendeng. Dijak ucok mole aku arek. Gopo ae. Cok Abang iki yo ono sih apa? cok kono ku cok. Kon garone kebakaran. Aku mek kandhane tok. Apa? Ono apa-apane kok Taji sing tanggung jawab. Apa ban iki ayo? Lah kon kok ngejak aku mole. Ono kok nanggap lodruk. Wong wis ero nang kene kate ono banjir darah. Gegeran. Lho iya iya. Karo dodo kon iki tibae. Apa? Assalamualaikum salam asale teko grumbul balik ana grumbul. Rumah samu demit. Kon nek kate ndolek walang nang nang sawah kono lho. Lah apa kok ndolek walang nang kene iku? Berarti kono walang nang kene. Gak ono. Berarti aku mulai. Mulya. Lho, hati kon. Beres. Bacok. Dejen badan mek bereng medur. Kono aja sembarangan mek wong medur tak bacok crok. Tak enggo-enggono tuku mati perkara tugel tetanus penuh. Aduh peri rek. Borong. Demuro. Oh, ring Madura. Engko Madura. Lah, Lho Madura. Madura. Lho, Madura di mah. dimut. Lho, Madura senep. kok senep apa sih? Gak ono. Kakek angin dadi senep. Sumenep. Engko Madura sumenep. Dan badan kojok kurang ajar mek rong Madura kon tak bacok. Getno, bersen, getno. Bapak reku wis gano sing nyeseli gak apa-apa wis. Pisan rek pedhot gulu ki rek pisan. Gano sing nangisi gak apa-apa, getno ae wis. Sabar sabar om. Om matane kon. Om. Oh niku wis ketok potongan ngene gawe gelungan, gawe rok, kok mbok celuk ngenyek kon terbacok. Heh? Termasuk ngenyek kon iki. Ngenyik kon. Ngenyek kon. Ngenyek kok ngenyik. Wong Madura gak iso ngomong ngenyek. Lah iki salam.
Mbok yo didelok potongan kaya ngene aja didelok Ojo om. maju wong siji, ojo maju wong loro, maju wong telu. Mek wong Madura gak wedi ambek koncak. Ngene lho Pak De, sampean ngomong. Pak De. Kurang ajar peno. Sapa? Buk. Ngene lho, Buk. Sampeyan nang kene kono apa? Kon gak ngerti tangise wong dewok kaya aku. Wedok. Wedok. Ha iya. Ojane guyu ta, Buk? Wong wedok. Guyu. Gak usah guyu. Gak usah guyu. Nangis tuh. Nangismu kok wae sing temenan Dik. Meneng peno. Meneng. Meneng peno. Peno meneng. Culuk temen tak kuantem kon kok. Kon gak meneng. Meneng. Ayo meneng kabeh. Ayo meneng kabeh kalau dirukan ya. Awake bendol, ya apa? Awake peno nang kene iki nyarek apa? Engko nyare tanganak. Oh. Tanganak elang. Oh. Tanganak elang. Tanganak engko andi anak bini, aku duwe anak wedok ilang, Cak. Loh, arep apa kok sampai ilang? Arapik. Arapik. Arep apa? Anakku minggat tak kongkon kawin gak gelem. Oh. Perkara minggat gak apa-apa, masalah aku gak iso metengane, Cak. Gak iso meteng maneh. Aku kandungan. Gak iso meteng so. Gak iso udele wis boron. Ya ora kok ngono iso meteng teko ndi wong iki lanang. Kurang ajar peno. Peno ndoleki anak peno. Anakku lunga. Gak ono SMS kono WA. Kakean mangan terasek Madura iki. Apa? Ambune kaya tikus. Asu. Kurang ajar peno. Peno mek wani ambek ojo wong wedok. Aku gak wedi ambek peno. Aku gak wedi. Kon kok nyosor iso. Kok niku nakoni Madura kok. Ngene lho. Aku diambang. Diambung. Yo perasane ngono iku. Ngene lho. Yo perasane ngono iku. Enak. Enak gurih ya. Ngene. Meneh nek diambung ojo mangap. Ketata puntu bulian. Peno ojo apa? Abi dak ketemu. Ada pelang kocak Madura. Tapi lang kocak Madura todus wi oring, Cek. Apa todus? Motone wedhus. Wow. Peno yo goblok. Basa Madura iku. Mun celeguk nguntal kekean. Ora apa mek ngontal kekean lo ngontal gong itu. Ngono iku lho. Gasong, kono gasong basa Madura. Oh, pelak. Pelak hedo. Pelak kocak Madura. Loh, tuku petik. Mele ajem ngono carengmu Tuku wedhus. Mele bedus. Tuku cet. Melecet. Bosok kon. Oh, gasok basa Madura. Eh, pelak kocak Madura. Tak puri basa Ini Madura. keculak goblok. So, puri basa Madura. Ya apa? Book and book the book. Apa iku? Kate ngomong apa? Kon mek gak iso aja adik ngomong. Ayo. Kon mek iso ngomong Madura tak badai. Ya iso. Basa Madurane sedina, Sarek. 2 dina, 2 arek. sak minggu, Seminggu. saulan. Sebulan. Jongor kok. Ngono jare peno ngomong Madura iso. Meneh ben sikatono dhisik rek. Ya Mek apa? aku pinter. Kon iso? Iso. Sedina. Sak arek. 2 dina. 2 arek. Seminggu. Seminggu. Sak wulan. 30 arek. Kate lapo kon? Ayo. Kate lapo kon? Kate lapo kon? Hai. Ayo. Jak cemacem. Aku masih mau telu anak aku gak wedi. Ngene lho. Aku ngene lho, sampean ndoleki anak peno. Anakku ayu. Jenenge sapa? Sanana Disco Semerbak Seng. Lho alah. Oh, ana seng iku. Ibu Nana. Aku ibu Sanana. Oh, kon ibuke seng ta? Seng. Oh, berarti Aku roh. Berarti iki Nana, keng. Iki mang petuk aku saiki budalna ngebrak areke. Lah apa? Ojo pringkilan kon. Ojo pringisan. Pringisan. Kok pringkilan? Kandhanono so. Aku bingung iki ambek anakku gak mulih. Anak peno iki mau, aku sak rohku digawa taji mulih. Lho. Digawa taji mulih. Dicemot, digendong mulih. Ketoke anak peno kate di perasot apa? Apa iku? Perkosa. Waduh. Taji tang mongso. Kate merkosa anak. Wong merkosa kowe mlengsik. Kowe iso mlengsik. Taji, aku anane rumah ngopo? Begitu nggawa, ate nggawa ganjel. peno mata saksi. Saksi mata. Peno weruh. Ro. Ngerti aku. Peno tanggung jawab. Mikir sebelah guru. Kecipratan gede peno. Awas. Kate ngamuk. Ngamuk aku ya. Ayo berangkat. Temen dulu lho. Berangkat. Taji. Gebros. Arek-arek iki nandir gak ditabuhi rek.
Taji! Ojo dikira aku wedi ambek jabang bayine Taji memang musuh bebuyutan. Moncak-ocakan reng Madura. Apa nek daging lok meleh tolang rok kolak. Mati saiki ketemu apa? Mati meneh ketemu apa? Matane Taji. Cocok so. Cocok. Daging tak kolar dire tak meleh. Wis mbok pokok melecet sembuh karo aku. Iki geger geden temen iki so. Sing tak karepno ya iki. Terus awak dhewe ya apa? Ayo manggon nang ngarep omahe Taji. Sing tanduk kon didelok kaya apa kedadeane. Delok geger. Iya. Ayo. Wis tak mari tak ombeni anu permari magrib kok pisan. Bebo. Aja pringisan ta iki aku ketak. Rasane bojoku wong bojo babat ta bojo-bojo tuwek. Masih lho ya. Rasaku mau lak gawa teken to pakmu. Rasaku mau gawa teken saiki tekene nang ndi? Tekene digawa sapa? Mbok Nom. Katu. Tekene gawa Mbok Nom. Lah kok mulai lapo? Lah kok mulai lapo? Lho gak mulai piye rek iki anu. Piye iki lho? Dikangeni wong lanang jare mulai lapo jarene. Ya iku. Wayahe. Malam Jumat lagi lho wis wingi. Sekarang kok eling omah. Eling piye to yang omahe eling gawe dadakno. Omah ndi? Iki Matane bidak. Wong iki ngono karo pelodrok. endi? Iki ta? iya. Saumpama. Kacu. Oh, Lha kok anune lodrok kok omah iku lho. Ngipi apa piye kowe iku? Lapo mole? Takoni. Dhuwitmu wis entek. Lah gak entek piye yang digawe seneng ya? Wong urip pisan kudu seneng. Lah ya ta? Oh, nuruti seneng. Ya iya. Engko seneng akhirnya seneng. Lah seneng pak disuntikno. Suntik. Lah sing digawe suntik iku duwe sapa? Duitku dhewe. Lah ndi dhuwitmu? Ya iki. Ndi dhuwitmu? Uang kok. Kok lanang teko kok ora tambah seneng pikire, tambah ngrasani. Ya jelas-jelasane seji, Taji. Kon nyambut gawe gak arang kadeng sobo purel. Jane aku coba pro. Kok lek lara bojomu sing kok kon ngramut. Lho ya mesti no. Lah apa gak gendakmu? Lah apa gak gendakmu? Ah gendak aku ya rambutnya arang-arang. Lah apa gak gendakmu? Tetep bojomu sing ngramut. Lungguh kene lungguh. Tak tahu aku iku wis lungguh. Lungguh. Nah. Apa iku mang? Kacau. Kenawe aku wis lungguh. Ini lho ya. Apa? Dhewe iki rumah tangga iki suwi. Terus Ojo gegeran wae. Kok nek gegeran iku akhire rezeki adoh.
Ngerti ya kon? Segara ya ada teko awakmu dhewe. Sungguh kon bener kan ya gak mungkin. Aku jelas bener kok. Kapan kon tau bener? Nah, ini bener aku. Kapan kon tau bener? Di. Dek ini. Sak bedino gak tau bener kok aku bener ae sih. Wes aku saiki njuk duwike. Mangula. Dah duwe bayar arisan. Loh. Lah, kita kan duwi pamerno. Apa? Ora ada duwi kayak ada kemanya. Katu. Gane duwe piye to? Lah yo entek duwe gen purul sih. Lek loro ya bojone kok nek kemanya. Lah aku iki ngelu. Kok dijondone cekot rasane? Piro sih? Piro? 100. 200. Piro iki? 300. Wes do kene ae aja nang ndi. Loh. Lah iku kate ki apa? Ke bayar arisan. Arisane wis tak bayar kok. Arisan sing ndi? Ah, ngene yuk. Arisan sing ndi? Ngene yutem tak bayar kok. Lah ngono Yuda. Ayo ja ya meneh-meneh ae. Lah ngono Solikin. Asal iki nek ya meneh-meneh ae. Kin. Le, utangmu gone Solikin nek gorong kok kei kok. Wis saiki ngene. Piye? Ngene. Kin aku ditang aku pira kin? Cuy. Aku tak bayar arisan. Iya. Aja metu nang ndi. Lah. Lek sambat katuken niku. Aku katuk iki jengenane. Awas kon kathuk iku. Katuk iku piye? Tak nyocok. Alah, empuk. Oh, aja. Bojo wis kena sariawan cocot. Oleh nyocot dikei dhuwit pira-pira nyocot Gregepen aku ya. Ben tak pegat kon. Tak golek arek sing nyentir sedikit asoy. Alah. Bene lho. Kandani. Wis saweramu ku hitungen kok engko. Aja kate kok hitung. Iya sayang. Aduh. Apa sih? Apa sih? Saweramu ku hitungen kok aja kok hitung. Mangkang hitung saweran. Ngitung duit pancake. Ini benar Bapak Taji. Ya, saya Bapak Taji dari Belende. Dari mana? Dari Belende. Ya, MDW. sayang, kok sayang nggak apa-apa manggil sayang. Iya, enggak apa-apa. Kamu kan sayang aku. Kan biar nih sayang aku kamu tuh. Oh iya sayang, aku rene katene nginep sayang. Mene motorku PN. Iya. Ya. Oh, sing Yaris koneng niku. Ya, sing kuning PN. Iya. Tapi syaratnya ditok. Apa? Ganti bane dhisik. Loh, ya apa sih? Dari aku pengen tukono gelang keroncong, tapi aku oleh nginep kene ya 7 hari aja. Oh, enggak apa-apa. Jangan kan 7 hari, 1 bulan bebas ini.
Ngono sahabatnya ada panas. Sahabatnya ada panas. Aduh sayangku, aku dipukul dengan Terus no. sayang. Aku dipukul ini gimana sayang? Terus no. Kait waras. Bapak cina. Oh, iku pembantu PA. Ya iki pembantu. Pembantu ita itu. Lah iya, ita itu ngono, lah kareng ngono gak pengen pecat lapo. Wah, ya Nggih, mbak pecat. nggih, dorong, nggih. Pembantu kalau nggih. Aduh, odot. Sayang. Sayang lah kok ganas ngono. Pembantu. Nggih, dorong, nggih. Ambilkan sayang. Ngelak. Ngelak, hai. Pembantu. Ambilkan air ini ngelak ya. Oh ya Tuan. Ya, Ya. bagus. Ya. Ambilkan ya. Sayang. Haus aku kan Haus. melaku rono wato. Mangmulo. Mamulo pecaten ae lho sayangku. Apa saking ngene? Apa? Apa? Nah, urus. Masih mari kula wis. Haus. Sayang. Lah kalau sampai kodon. Loh, Loh, loh. mulo Loh. maling. Maling. Loh, ya apa tawuran? Loh. Oh, sayang. Acarae sikat. Kon tiba nduk kene kon. Lho kene omahku Tak doleki nang warung. Tak doleki nang sawah gak kepenek kon tiba nduk kene kon. Lah kene omahku kok dadakno. Mami! Wes aja mami-mamian. Apa bodyguardmu kaya bunglon-bunglon iku mak gawa? Penoku kurang ajar. Duwe anak wedok kurang ajar. Ngerti yo kon ndablek ngene iki biyen tak urupno LPG 3 kilo. Lho ya gak apa-apa LPG saiki larang. Langka yo, langka. Mending aku usah kakean takok. Ya, rejengane iki Dadi iki sing nyolong, Buk. wis patenono gak apa-apa aku lillahi taala. Loh, mati kece. Mami ojo dipateni dhisik. Aku dorong oleh Pajero. Apa? Oh, saiki lho iki lho. Mambu apa? Mambu apa? Mambu inggu. Peno iku wis tuwek gak ketemu nyebute. Gak ro iki zamane Soro, zamane perang nandi-nandi. Mek jek wani. Wis patenono gak usah kakek ngomong patenono. Wis patenono wis gak apa-apa aku oleh. Mi yo, aku oleh beras, oleh duit, oleh mie. Mi aja, Mami. Aja dipateni. Aja sayang. Mending tukono Pajero. Tukono Pajero loro.
Mikir. Kon wis diapakno ambek Taji kon. Oh, ya wis dikrokoti wong dijagani Pajero. Loh, kon wani ngrokoti anakku kon. Kon wani ngrokoti anakku kon. Timbang kon ngrokoti anakku, yo ngrokotno. Ayo. Sik, aku takok Rene. Rene, Nduk. Terus awakmu sampe tekan kene iki sapa sing ngongkon? Seta iku lho ana boy liwat boy. Boy. Jek kakean ngomong, jek kakean petah demon etapor iki mate hedo. Beda bada badindo bededap Mami, aku mang. Pentak apa? Dikon sapa? Awakmu lho dikon sapa Rene, Mang? Aries. Hah? Aries. Aris. Reris. Sing ngongkon rene iku aku. Lah kok iso ngene awakmu piye? Aku lara ati nang peno. Aku utang duit gak peno gawe malah peno gawe duit 2000 termasuk ngenyek. Aku lara ati dadi tak akal karo rasa karo uco. Ngono jare soge. Heh? Ngono jare soge ya apa? Lah Pajero ku ya. Sik tas waras ya, aja dijogrok-jogrokno. Jeru meneh. Ini tak keren nang tupak. Kait waras aja. Iki berarti sing salah iki sapa? Mek peno anu tak pateni saiki. Sing salah Aris. Kok iso Aris? Lah lha apa kok nanggonku lho? Aku duwe bojo. Ayo. Ojo adu dombas kon le. Dombas. Cak, Ayo, sing wis ya wis sing durung ayo diati-ati. Iki mah termasuk contoh. Enten panyuwunan gending. Apa? Teko dulur dhewe Surabaya. sapa Cak? Teko Mas Irwan Julianto. Iki berarti Taji iki gak salah. Iya gak salah. Sepurane Cak. Ya. Aku disalah nduk peno. Iya. Ana gending sate Bangil. Sate bange. Layan ono mi. Panitia ya? Penggemar. Ben Setia Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Nonane. Pak Langkong kang duwe tretan Madura. Rupane ka abang-abang coklat. Ayo bumbune brambang karo kecap. Yo rasane sedep-sedep nikmat. Yo regane murah tur mufakat. Apa iki mi? Sate-sate kambing Ana ngendi? ana kesane Kutha ngendi? desa bali. Aduh, Hei! Penduduk kabeh,